Gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet genah ora. Bocah iki fisika tenang saiki. Gravitasi bumi ora kowe. Oh iya saiki. Kuwi ora cemburu. Oh. Lah Mbak Yopi kan ngatongne tangan kok mbok cekel. Lah iya. Lah wonge ayu kok. Iya. Saiki suwidak 4 kali 1400. Iki bedangan lawas iki. Iya. Tenan to? Alah, Sepotija. Yo. Yo. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gereng. Kowe gak pengen salaman. Selamat malam, Om Gareng. Om. Ora apa-apa sesuk atukno iPhone lho. Diceluk om kok langsung kendul iki ngopo? Ora apa-apa semangat. Sugar Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Weh. Sugar Daddy. Sugar jadi ya. Sebenarnya iki Oh, om. om suge ngewahi Oh, no. iPad. Yo gampang kok kos-kosan aku sing ngurusi, Duk. Weh. Dibayar. Iya lah. Lah wong wis lulus kok lagi mikir kos-kosan iki lho. Lho, wis lulus kok. Wis kok. Ora omong ndek wingi-wingi yo, he. Nek mau dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit. Mbak Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal piro wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko kapingujun mboten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa ta nika? Kula teng Nganjuk mboten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran no lamaran. Ora. Maksudnya kono kamar kerja ku lho. Iya. Iki ora kok seumur ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika ya hampir keseluruhan sarjana. Lho iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah ora nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi Molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ning estu luar biasa. Arep mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepelekke karo Astabrata to. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Iya. Nun sing Mas. Caoske sing bunang Mas. Lu mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi roh ndek piro. Asmane sih namane? Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Ilang ku mikrofon to kok gonding lho. Ada bedhek ana fisika. Es tuh lulusan fisika Mas. Icis. Iya. Ngejar bedhek ana roh fisika ora sampean. Fisika saiki upama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya Gravitasi bumi. Yo, rumus apa? Gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. pucet genah ora. Bocah iki fisika tenang saiki. Gravitasi bumi ora kowe. Oh iya saiki rumus tekanan. Yo kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Saiki rumus kecepatan. Kok cek neh. Akeh no cah fisika tenan ora? Yo kecepatan, yo kleru di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan iki oke, Mas. Iya iki lho. Kowe yo GLB apa GLBB? Nah, wong kowe. GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan.
berubah berarti. Oh, berubah. Iya lah. Aku biyen iso fisika re. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to iki? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Kanggo sing dengan kecepatan awal apa dengan kecepatan pada waktu tertentu. Mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berange lho. Gak enak GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro nabrak kowe. Piye Bang? Mbak Leha piye nek rumusnya tekanan piye iso baleni omongane Mas Dirman ora sampean mau? Tekanan Apa adalah mau Mas? Gak sik anu gareng sing tak lakoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Iya. Gaya apa? gaya karo anu modis Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha deh ha. Mboten to, mosok bagian iki gak ketok tekanan ngono. Mosok iki tak tekan gak kerso blas. Lah sampean lagi tekan nganjuk kono kae. Iya. Tekanan lagi tekan nganjuk meneh ya. Yo cah seni yo ngono kuwi. Cah seni gak ora Nah, kowe ngerti ora rumus seni ngerti lah. Lho apa enak rumus Enak, seni. Mas. Lho enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bangsane kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak warai kok tak warai. Ya, Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Nah, iki pikantuk bocoran, Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Herman niku piyaine kembar ning lanang wedok alias dampit. Lho, Suara sapa? heeh iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Herman sing wedok Hernia. Mas aku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo, heeh, bebas merdeka. Heeh. Napa, Pak? Oh, podang kuning mawon. Kuning. Permintaan terbanyak apa? Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Langsung nganggo anu wae, dicara sragiran ben ora kendu. Cocok. Yo, Mbak Neha, podang kuning buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara sragiran. Tateke, yo.
Salut karo suarane Mbak Neha, ning yo salut karo sing ngendang. Kok iso salut karo sing ngendang lho? Ah Mbak pawakane koyo endang tipung lho yo iso pergeseran jamak luar biasa. Niku pun putra lho, Mas. Oh, pun putra. Lanang kok wedok sidane Mas? Lho cowok. Oh, berarti munggah ketengen gawe ketara ya. Lah. Tak warai kae ben takok aku ngono. Satu kali lagi. Iya, satu kali ya kena. Engko Mbak Elisa diaturi minggah malih. Nah. Sapa ki Mbak Sinta, Mbak Bat dan Mbak Yovika. Jumeneng yo. Siap. Sepati to sing gumyak. Ayo coba kaya ngopo. Ya yo. Sudah berdiri bertiga Mas Gereng. Luar biasa. Telu-telune ayu kabeh, tur pinter kabeh. Sinden Astabrata wis ora nek sing nguci wani babar pisan. Ayu kabeh ya Mas? Ayu kabeh. Ning ayune wong wedok iki nak relatif to Mas? Relatif. Menurut sampean mesti padha-padha ayune, ning karakter iki mesti beda-beda. Beda-beda. Nek Mbak Batrisa piye, Mbak Sinta piye, Mbak Yovika kepiye? Mesti dewi-dewi. Ya no. Ya disalimi sik no. Aku wani. Lah ya no. Dewi lujeng dalu ya no. Mbak Yovika Masya Allah. Aduh tangane alus. Aja suwe-suwe tondo. Apa lho? Aku ngene iki lho khilaf aku. Aku bar wudu ngene iki ndak batal to aku. Wong arep gareng ndak wudu umat muslim sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa menjaga wudunya. Mula aku mau ning kene tak niati wudu ben ora gepok singgol karo wong wedok bojoku ben ora cemburu. Oh. Lah Mbak Yovika ngatone tangan kok mbok cekel. Lah wonge ayu kok. Iya. Berarti perkarane nggak bisa menjaga iman. Oh, nek iman kuat imin rewel ya. Aja imin. Iya iki gendok ayu. Sapa asmane no? Sinta. Alah Sinta. Nggih. Alhamdulillah ajine ora jamak. Kowe kira sing ngintik aku dik iki. Kok iso lho? Alah aku dolan karo ibumu mbok intik no. Neng ndi? Nggih, Bu. Loh. Yo, kok buke ae. Niki nggih kuliah. Semester pira, Dik Sin? Semester 7. Oh, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Ayo bedhekno bahasa daerah ning berarti pinter basa Jawa. Iya. Basa Jawane tangan. Asta. Sikil Sikil suku.
Kepala Mustika. Mustaka kok mustika. Mustika ki emas kok. Ya. Mustaka nek bantal. Ora enek no. Ora ana bantal yo ning dinding kan yo bantal. Selama ini dadi dalang bantal yo bantal. Ora enek bantal ora basa Jawane iki. Lah apa-apa nek bantal ki apa? Enek Apa kuwi? ganjel bubuk. Masa yo kromo ganjel iki, Mas. Lah piye carane wong jenenge mosok bahasa Jawa bantal ya? Bantal kan yo gak patut. Ayo iso Kandhane golek ukara kok, Mas. Iya. Jadi lu cenggalu no, masyaallah bocah kok ayu Nggih, menit-menit. dalu. Alah. Kamu bar makem apa kok jebres saya ngene. Udu bae andeng-andeng. Ning ya luwung badi aku. Jare wis wudu, njaga atine bojone. Ha yo biasane iki was khilaf kok. Oh iya. Asma sinten no? Kula Batrisya. Tunggale baterai ABC kae ya. Iki alkalin nih Oh lho. alkalin. Ya. Kini alkohol ya. Ya. Jurusannya apa ki? Jurusan apa, Nak? Kula manajemen. Oh pinter hitung-hitung. Nggih. Oke tak bedai. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100. 100 bagi 10. Ayo. 10. Selawe bagi 5. 5. Oh pinter manajemen jenengan. Kowe aja ngarep diangkrek iki. Sudah papat bagi 1442. Swidak papat. Alah kita. Lah aku juga manajemen kok. Ora manajemen sik kok piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 pira Pak Bu? 100 bagi 10 pira Pak Bu? 10. Ora manajemen ya iso. Swidak papat bagi 1134. Sik to lha Alah ketok kualitas pendidikane ketok. Lha ukur selawe bagi 5 lah aku sudah papat karo 1000 sampe papat. Takok ana aku ki lho. Jajal ya. Ayo, 5 ping 5. selawe. Weh, saiki suwidak papat kali 1432. Akeh banget. Percaya karepmu ra karepmu. Mangsaku kok Ayo piye carane wong golek undaan kok. Iya. Tetembangan. Nembang apa nok? Nembang apa? Ayo bertiga sing kompak sing gayeng. Oke. ada pamurutan Kitir Sumilir seluruh mantan WA ya. Karya Ki Gedeg Siswantoro nggih. Betul. Ya, heeh. Monggo ayo Kitir Sumilir dadekke bersama Mbak Yopika, ya, Mbak Sinta Ganjil Bubuk. Iya. Banyak malah itu ya. Karo Mbak Patricia. Ayo coba kayak apa dadekke Kitir Sumilir kok.